Jakning perkara sempat ilange jabate Ketua DPRD Jatim Kusnadi nggarakno rasan-rasan nang kalangane tokoh masyarakat Jawa Timur. Lah ya apa enggak, jenenge Kusnadi tahu keseret-seret nang perkara korupsi dana hibah DPRD Jatim. Tapi gak let sedino Kusnadi wis kasil ditemokno nang Bangkalan Madura. Nah, apa ae sih sakjane komentar warga nang perkara ilange Kusnadi iki? Iki lo omongane sing disampaikan nang reporter JTV Ayul Andim. Pak Kusnadi itu gak hilang. Pak Kusnadi itu silaturahmi yang dikonco-konconi nang Pamekasan. Jadi narasi hilang itu harus disingkirno dhisik karena saya kenal beliau tokoh masyarakat di Jawa Timur. Apapun konteksnya, beliau tetap tokoh masyarakat Jadi duduk hilang silaturahmi dan insya Allah dino ini balik nang Balung Bendo beliaunya. Karena saya iso komunikasi sama beliau, makanya aku ngomong gak hilang itu, hanya silaturahmi. Itu saja sing iso tak sampeno. Matur nuwun. Terkait berita sing rame nang Surabaya, hilangnya Pak Kusnadi gak hilang. Beliau ini diajak mlaku-mlaku mbek koncone nang Pamekasan Madura. Ya menurut sumber mungkin dino iki insyaallah balik nang Banda. Wis aja terlalu dimasalahno rek. Sepenting sehat ya, kabeh. Ngene lho rek. Nek delok umuke Surabaya iki, Pak Kusnadi mune gak ilang. Pak Kusnadi ku nglencer nang Pamekasan. Nek delok menurut kabarin sawo, dino iki wong wis balik nang Balung Bendo. Ya gak usah terlalu dirameno lah, wonge sehat-sehat ae kok. Ya, ngomong-ngomong masalah isu Kusnadi hilang, Kusnadi nggak mungkin hilang. Aku dewi secara pribadi nggak percaya. Wong yo biasa mlaku-mlaku silaturahmi aja. Oh dino iki yo katene Pak. Jadi tak sarano supaya tetap kondusif, percaya. Ya isu sing miring-miring tentang korupsi karena aparat negara semuanya sudah terus memantau, gak mungkin lah iso. Wongi pasti balik. Dino iki wongi balik.